Julu-julu kayak Aryo
saben bengi kowe kaya peladen MC kowe iki iki Sinomanen lho ndi to lho balik neh iki nek ping 100 ya lebih arepe nanti wes kok prasaku kok panggah ngono ae dadak dadi peladen ayo to ayo lagi ngapot kosek urung saben bengi urung ku tak mut tenan lho dah neo biyo lagi ora kurang nganggo gedang nyawa urung ko na ang pane ya entuk jamu no pane kudu tak titenono komplit tak culik memang ndak sakmono tak lempet to kowe. Wae rong titen aku fotoku po ilang. Hah? Ilang. Aku ki jane ya piye ngono? Yen pemaja mung nganggo janur kone tak tambahane ya cilik petikraan gede dadi apa weh dadi gawe dadi manten gak iso gede mosok dadi maling mantri oh mantri kembang wewetan kono kok sadik men tutuke yo engko ning omah oh, apa dintekne ning kene kancane ora apal hah lho pir iso no men ndi to men mang kowe iso no rene munggah kowe iso ayo unggahno wis sekarat jarak aku ket mang kowe aja sini Mak De Bakir Pak De Bakir ke jos Mas teng mriki jenengan kemutan Pak De Bakir napa mboten galingan nggih apa iki jane bokong apa sadel nyapa ya atos terakhir tak subani lho Mas jaremu mau beko baja panas udan panas udan panas diudani
biasanya nganggo roll ngene. Hah? Nganggo roll. Jampelku ora tak gawa. Lah nyapa? Hah? Jampelku ora tak gawa. Lah nyapa mau gawa? Ki kok ning kene kecer. Ya ora apa-apa to ya. Tak sapenane. Nadyan wadaan serbi lana inu maneh banyu
Menggeh, menggeh. Apa? Apa? Nyamuk kok wah aku. Lho. Lempane kok nemplok sing iki, padumar rene ta, ora ajar. Ora demek ngene ra wani lho. Bocah iki kok kurang ajar to? Kok ayo wani balesen. Ayo, aku demek oleh ora? Hah? Enggak oleh. Ayo wani balesen. Lho, lek ra oleh tak balekne ngono lho. Kok kurang ajar kok demek neh. Ki bocah iki jaluk diapakne jane? Jaluk ayo, ayo. Ayo! Segera bisa nyawang kenungsa hati raja ini ora ilang di podo Alhamdulillah sampun katuran. Alhamdulillah caping gunung. Susana Jambursari, Satria Bernama.
Alusan ya Pak ya. Ayo digarap kalem-kalem. Kancanono ya Pak. Tetep tak kancani wong ayu, jangan khawatir. Aku kang setya satuku. Astagfirullahaladzim. Ya apa? Sugeng rawuh, selamat datang konco-konco. Monggo pinaraan. Wilujeng dalu injih. Ruame ya Pak ya alhamdulillah. Menika wonten kaose genengan bersatu. Nggih. Napa? Geber genengan bersatu. Genengan bersatu. Matur nuwun menika rawuhipun konco-konco saking genengan. Pak, mang pasaman ameng koyo arepe menelan bumi ya Pak. Kamu sudah lupa ya? Nyapa? Panggil saya Dik. Oh iya. Ya piye yo Pak? Lah kalau sampean panggil saya Pak, lah kapan saya nikah sama ibumu? Ndak pareng. Lah iya makanya dari itu panggil saya saja Dik. Dik, heeh. Ome piye?
Gak penak. Gak penak. Dek ayah. Teko sambil resik, Mbak. Sing duduhe wakeh. Mugi entuk berkah widi. Boten kan semenugi matur nuwun menika Bapak Ibu ingkang nembe kemawon rawuh katuraken sugeng dalu sugeng pinaraan lan sugeng nyawiji menika kalian kula sakanca campur sari Satria Birawa. Aku kang setya satu kelingan. Apa? Mbuh. Apa ya? Ayo. Oh iya. Bacot ya, Pak? Iya, no. Melampah tapi asik. Wes, Pak. Pak, nek. Dek. Kapan aku rapi? Dek, iya. Wes, Dek. Sampun, Dek. Durung. Mugi entuk berkah wiji. Sampun sih, Pak. Pak.
pro terus. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Matahari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganmu memeluk ibunda, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah, di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga. Ya, Satria Bidara. Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganmu memeluk ibunda, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, memadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah, di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga, di bukit berbunga. Agis. Oh alah, Panitia nyawer ya. monggo panitia. Apa iki sak tenane? Aduh mas, Takdirku sing jawabke. asik. Seliramu beto ati beto lambe.
sampean bali samane. Wis kadung mati rasaku. Kemas rungono tangisku. Becike lunga saka uripku. Paribasan ngrangge lintang ing angkasa kowe tega gawe loro selingkuh ro duda Iki wis tanganku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara anumu aduh Dek Senyum Mas Comen, senyum. Ayo men. kembali spesial Satria Birawa oke Comen lho ki. ireng po piye wajengko wis ora apa-apa ndang ae keneng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku selingkuh ro budaya opo pancen tresnoku saiki wis serana kaya glumut ing pinggir segara pancen larakake arep kepiye meneh aku ireng dhewe sampeyan apa pancen tresna tresnoku Pak sumpah aku malah grogi to Mas aduh Mas opo iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto lambe wis kadung mati rasaku kemas rungono tangisku becike saka uripku paribasan ranggeng lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis tanganku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Satria Birawa Mako Biang Pro Audio Musik terima kasih makasih Bos Mako Yo Ibro Enterprise sesek ning jero godhong pancen larakake arep kepiye meneh kowe wong ra duwe rasa tresnaku
jawabke sliramu beto ati beto lambe cumin gosong Ano paribasan rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno yo Ojo selak batinmu marang kahananmu Mas pupusin rasa tresnomu apa iki satemane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto sliramu beto ati beto lambe paribasan rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sepurane yen gawe lara atimu Matur suwun, saya kembalikan ke Bapak MC monggo. Baik. Minangkani request ini memenuhi permintaan ada iming-iming bersama Campur Sari Satria Birawa. Monggo cok di Sumet.
Bataslah saja diriku